Oh, dihapus enggak asli nak. Roti. Roti. Jangan. Aja. Ya bang, no, ini buruan. Nggak oh berarti. Apa Dek? Ya, aku mau jangan tahu kuning. Enak. Itu cara apa? Jangan sih soal. Oh, Cara beda. ya Allah magicoming. Ora beda. So yang ini toh Bu. Yo dendek iki rupane wis yo ngene. Lah iya. Aduh kok reget-reget emane-eman. Nanti lape. Ayahku nih. Ora beda. Lah ra iso tak bedane. Nah, ke sarapan. Sip, Wi. Piye lek buka? Lek buka piye? Lah. Wis mateng, wis entek. Kek mam. Kek mam. Wis sarapan. Wis. Wis. Roti di mam, roti. Lek ora wis mam le. Le. Ini dah gini. Koyo. Oh, iya dah. Memang ditanya sekali. Gini. Gimana enggak? Tak. Balan ribu raisa. Iya. Iya. Baca lagi lah. Tet. Apa? Wah, lintingane sapa tak mangan iki? Pak Ran. Ra kurang gedhi lan. Lan. Lintingamu amene ra kurang gedhi. Kilo roti, Bek. Oh, madang. Jalan asyik enggak? Bulanan. Oh. Ini ngomong ini kan loh. Aku nanti gak mau bayar. Bek. Bukan mau. Bulanan tuh tak kira-kira. Iya. Ayo. Jangan takut di. Yo. Mama. Ono suruh. Jadi Mbak Rika itu. Alah yo. Ajane berak kan. Kendi ini ratus. Minggu. Bisa, Pak. Yo. Yo. Mari Pak Lan. Nawan sekat. Cepet jadi. Langsung. Bumi batok. Enggak iso benane. Nyapa Pak Bela? Iso enggak? Yo. Cepet jadi gue yo. Ku tambane sitok wi. Seorang bedel. Sitok tamane bade. Tapi lho, kasih lho seorang bedel. Oh, dipangan. Jadi
Mboten bapak ta mriku mak yen sajian upame lho iku bekale. Masa rame? Rame. Gede. Oh, mbok niku. Bimbingan niku sing sedot. Sapa kono sing bakul saiki? Mboten wonten. Sinambang kentung niku penak tiyang. Kentung ngampel. Itu langsung itu. Nggih endi kene? Golekno nggih nak. Pas bimbingan niku. Kok sak ora ana waktu. Asiran tanggane wis nyedot barang lho. Luwe ngono. Omong sik. Jam kita. Mane ora ngomongne. Kentung sing nambang. Lah ya mane ora ngomongne. Ngomong nggih. Apa? Asline mati nek diurusi. Iya. Apa bakar ya? Diurusi wong sak desa lho wis. Masalah enggak matani ya masalah. Asline awakmu nggih kalahan lho, Mbak. Awakmu asline nggih kalahan. Mau yang bumbone lho wong sak desa. Lah iya, awakmu nggih kalahan. Ora tekan becake iwak kafein terus tadi. Oh, intene mah iso pengapiane ya delok tapi mati. Tidak pernah ya. Tukak obat apa? Tak tukakne. Obat apa? Obat koreng ya. Oh, jumpa nak ngentak, ame ngentak ya, tak kok. Lengu. Jadi lengu. Tiga apa? Enggak mana belum. Lah dengkule medhek wae. Bulat. Ya itu mari tuh. Tom. Ya itu. Iya bakar lagi. Atraksi. Bayi wes iki. Adine mau ndi kan? Adine kok kan. Tos apa kayak ngurus ibu kok. Kae ding. Bek rotine nampak pas ya. Bek roke bek. Iki bek dulu. Lek melu kakak yo. Jiko emak. Yo ning omahe to. Engko tuh mbas ning Indomaret. Enggak. Ning dua ta. Es. Perute sakit. Terus ngombe. Iya yo. Iki mah tak ngombe es krim to. Tak gudi. Ya seragam kurang dumbah lho. Iki mau. Kok di mesin nyapa Mbak seragam? Tak Mbak Amar di nganu lho, Bu. PP. Aku mau PP dhewe. Sitoke ya urung mari wae ndang di PP. Enak bek. Iki lho wong tukang anu lho, wong tukang mecel watu karo wong tukang blek pasir saiki tukang ngurisi lombok lho. Biasane meceli watu. Pas yang mau ngarep deh. Pas gue tambah nih. Terus sesuk jangan tewel arep Tawar gini. Brung. Eh? Ada besana. Wis ana. Tewel kos. Nanti. Oh, ini Mbak Yana. Kok ning anu bek nak bek ta wel. Terus dulu. Cek. Cek. Yuk. Besok ya aku kan. Wah. Kak, naik sopo tau gula. Apa tapi? Ngan
Yo wong karepe tuku pasir. Motornya naik sopo? Motor piro? Kok ora renang neh? Kae nang sawah kedengenan bawa lho Mbak ten sekali. Iya. Loso kuwi? Ya ora kok umbah nang kali pisan. Aku bale. Kowe ora kok bale ora gelem ngumbah lho. Tete nang kene. Mangane ndi rotine entekno. Lho lan roti? Roti. Mangan ah. Bincang. Ganteng ya ora iso. Tetep palingan ngono iku. Salah. Pagini mati ya, Bu ya. Hah? Lha iki kok olah-olasi bumbu ra? Wes. Wes ya wes, tapi kaya gebrangas ngono to. Lah lah, iki jelek iki. Oleh dolas-olasi bumbu le. Enak. Kok padha lho. Kurang kecap kuwi ora gilap no. Kecape padha minyak ra. Baik. Yo roti yo. Pak Di. Apa kuwi? Le tiba le, golek tiba nang lumpang. Apik. Le. Ayo gek ikut yo. Sido es ra. Pipine kaya mentol sithik tadi yo. Loro untu paling. Ya. Oleh akeh. Akeh apa? Ora ketok sing ketok nganone sedumetok. Apa? Angga. Coba dulu. Oh. Apa wi? Terus Sing ketok karo sedumetok. Oh ya, oh ya. klambimu wis tak umbahi le. Kaos suwal wae kok bruk-brukne no. Lah nyapa bit mah murah kena. Wae ngangkat kamera itu mboten siap iki. Oh ya, ya. Enak antane ya. Ora ketok. Dikasih ini ya. Hah? Kayak wis dipateni rambut. Bocah apa to, Bek? Apa ora akeh tak esuk. Ning ndi? Ini Omong goblok. Kata itu padane ngomong Nyapa? Nom-nomane biyen lho lan, megur kon ngasak telo, golek godhong telo, golek godhong apa godhong jati ya, Bik ya. biar rong tuwek-tuwek rara. Oh, lah iya. Penak lan nom-nomamu iki. Penakmu iki Napa? ngangkat gobles. Nah, ndi kan ngasak? Nang Jokari. Mosok tahu? Tahu, Mbak. Lah, aku ora ngerti.
Rumah saku ya awakmu paling penak ya Bek ya Pailan pomo saiki cah dimanja ya. Enak apane? Kancane do golek kayu nang baon awakmu ra oleh kok. Ora oleh tapi kon ngasak bubis. Karo kon ngasak kacang. Oh iya lek ngasak kacang aku ya mesti ngasak. Ngasak bubis entuk Seorang Pak Pailan ngasak kacang gelem e. entuk rumpesan romat bogor. Heeh. Gelem. Enek. Ah, mending ora enak segone ya lan ya. Nganu. Lah mangan opo Bu terus? Jangan. Enak cah saiki ya, Mbak ya. Jantung cah saiki masak isuk nek sore wis ra doyan. GP to Pak Pailan deloken Bu rotine iso digrog-grogne koyo ngono. Jeremet lek mangan. Kucing ya. Awas tiba. Aja mepet tembok. Aku mesti ngasak kentang kecil nang kuwi dul kono lho lan. Etane beri. Etane riyen brajang. Kalau retak ini bentuk dinate Pak Markimin nggih. Oh. Nyewangi eduk Kiai. Oh. Aku harus jenate niaton ke. Miato ini sapa Bu? Mbak Tun, Mbak Ayune, Mbak Ayu, Mbak Nawi. Jarak piro to kae? Loro. Niaton Nawi dia anak loro. Ah, kerek laler ya sing bener ya kono kae tutup ompreng kae. Ngisor. Ora apa-apa wong rong dianu wae. Wong mbok lemeki ya. Manteng sih. Kayu ini lho, kayu ngisor beli bubur gila. Yo. So. Mbak Amel telepon Bu. Enak. Heeh. Iya apa? Cuman mak tuh tahu. Iya. Demi aku enggak itu. Apa? Renek gula? Bek renek gula ya, Bek? Gula nentek. Ya? Kok bene tukokne? Kok bene tukokne? Heh? Oh. Tak omongane. Apa? Apa nih? Teh kecut. Teh apa? Wah, kae lemon. Lemon kae. Kok kemangi to? Mosok. Aku rawon. Seka. Dimaam.